Boleh ngaji lagi. Eh? Boleh ngaji lagi. Ikra pira wisan. Eh ikra pira wisan. Aku karo Roro. Terus iki. Saiki wis sampe 8. Aku sampe 18. Iki karo Roro, aku karo Roro. Aku alamat 18. Wis katam ta? Aku 13. Wis katam gorong. Ya toh. Ndi saya ikro ae sih. Delai podo gak karo biyen aku ngaji ikro. Oh, berarti itu. Berarti. Ah, berarti gak ngaji ikro, ngaji alifat tak paling. Sono ikro yo. Lip, konvene Islam apa Kristen? Islam. Konvene Islam apa Kristen? Islam iki wong ibu Islam. Kristen. Kak. Islam, ibu Islam. Israel apa Palestina? Eh, gak usah ngomong-ngomong ngono, bayang kok. Malah perang malam. Beleren data. Tentram lo kula iku malah. Iki entar. Beleren. Lo gak bayar ta nang buri iki. Lo wes angel ngene iki. Mas, ayo. Male tangi kucinge. Iya, jadi ganggu. Gak tuku mi gelasen. Apa? Entek. Njaluk ayah lho. Kucingnya kewarakan gitu. Dan tas buku kotor kabeh digendong ngono lho. Tuh kan layu. Alip iki. Wah. Tolek lho. Selamat dicak nonton. Loh, mulai ngaji main kartu gak bahaya ta. Loh, tangi kabeh. Yo, main nang Mars nalo enak. Tarungnya ada plastik yo. Ya. Yeah.